Lah iki lur ya, iki lokasi pertama lur. Iki pokoknya disimak ae lur. Ya muga-muga utuh ngono lur ya. Nah, soalnya karo lingak-linguk kok bek menawa nek wong kok kuwatir digoleki sik lur. Lah iki lur ya. Iki kabeh 1 2 3 4 5 6 7 8 lur ya. Kabeh 8. Sing 10-an kabeh 4. Sing 20-an kabeh 4. 20 4, 10-an 4 lur ya. Nah iki lur. Wes angel. Nah iki enek loro lur ya. Sing sitoke sebelah kidul, sitoke sebelah lor kene lur. Lah iki tak deleh sing sebelah lor kene lur. Nah, disimak videone ben gak goleki sisih kidul kene lur. Nah iki lur. Nah kene iki lur ya. Ah pokoknya sisih lor oleh sak lore iki lur ya. Ah oleh sak lore iki lur ya. Ah wis kene iki lur ya. Ah kene iki lur, lokasine lur. Nah iki lur ya. Iki sing pertama lur ya. Pertama sik lur. Nah pertama kene lur. Nah iki lur ya, 1 2 3 1 garek 7 lur ya. Jiro luji garek 7 lur ya. Nah sing pertama. Mata nih gue pak. Simak ae lur. Nah iki sing kedua lur. Nah iki sing kedua lur. Nah 20-an iki. Kedua. Nah iki lur ya. Kedua. Didelok lur aja sampai oleh nyang kidule lur ya. Pokoknya sing lore lur. Nah kedua. Nah iki lur. Iki ketiga lur. 1 2 3 garek 6. Nah iki sing ketiga lur. Nah kene lur ya. Nah iki lur. Iki sing keempat lur. Nah iki sing keempat. Nah garek piro iki garek 4 lur ya. Ya iki lakon apa turun. Golek panganan samplokane kok polahmu koyo ngene iki. Ini Raden Sukaca ini stres. Gawe ini kancane. Nah iki sing